Assalamualaikum, kita makan-makan. Ulupane godong apa? Telo. Telo rambat. Jangane tempe campur gereh. Kae anune ceker. Ini masak tadi. Nek ceker. Oh, masak ceker lek Titin. Masak ceker lho. Kita coba sah. Mantap. Rukuke. Saya tak buka ya. Kene. Eh, nang lagi. Apa? Wah, ngerti Mbak Ami, ya Allah. Gue enak gak sumpah. Pedas ora apa sih? Pas ya. Ki gre yang titik minggu kae. Iya. Lho kok malah kok dua, geng? Lah kan asinnya daging cuma kan enak sisi ya lho ya. Sisi enak dikum sedikit ngono kan hilang ya. Lah kan kae kaya cuma met to. Enggak lah. Cuma aku cuma met kayak gitu pas urung mateng kae ya ora. Wes gek dimangan. Murah kae. Ora to ya. Maksudnya pindang ya. Betul. Gereh guys, jangan tempe, enak kerupuk. Teng luwe Reneo segone sakmene. Heni, luwe, kemarin. Heni kuarek kan ngomongnya makan bakso mah. Kalau ting berat. Kenapa apa ya? Ini nih loh yang sarong rong. Apa-apa yang tinggi segon ini lho ora ketok besar lho batas kuwi lho kene tumpang iki nah iki iki kok lomboke kok tak iris sik tak ora tak ulepi ya sane rene iki kok cekel lho ya yo lho cekel iki lho ora ono lah aku ngapir aja lah. Ceker iki enake diganyang lho, Pak. Ndak janti goleki ora masalah elok lho. Ya kok diganyang lho. Pedes ora? Sawane. Iki kok kayak iso ngono nek ojo sedeng lho. Pas ya. Nah, iki teman-teman yang kosong yang ngono mesti wis ana. Nali diet. Susu. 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 Bismillahirrahmanirrahim, guys. Semangat. Allahumma barik lana. Aku wes, aku berdoa yo. Bisa dhewe mah. Hati-hati beri lo. Nampane? Berine. Berarti sama dia ini pasar Mbak Mie. Gue enak ya sumpah. Udah siapa ya? Aku boleh. Ayo kita buka nih Mbak.
bingung nek arep anu mulo ah. Kita bikin kuartet dadakan di sini. Semua tangannya di atas. Jaga ketertiban yo. Suara angin, angin sing rindu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Tak ke elu neng pipi suara weru senajan mung ana ngipi malem nalem ning dadaku tetamban ana rasa kangen ning atiku.
Atine ati kinangsa wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebang kembang wangi duning dada. Kepiye maneh iki pancen atepku kudu nandang lara kaya bakene remuk ati iki yen deleng jatine ora ngira jebul lawe suwe. Lame turu guys.